kalima sada menika sanes pusaka nanging pustaka kinarya paugeraning agesang. Kalima sada menika namung dumados saking kalih ukara nenggih. Ora ana kang sinembah kejaba pangeran kang maha murah lan ingsun hanekseni lamun to Kanjeng Rasul pungkasan utusane Allah. Ora ana kang sinembah kejaba pangeran kang maha murah lan ingsun nekseni lamun to Kanjeng Rasul pungkasan utusane Allah. Iwang suksem adine luwih muga paring pepayung pring kayuwanan ingsun satemah mbabar pepadang aning jagat sawigung. Nuwun sewu nggih, anak Prabu Duryudana. Sampun sawetawis dangu ingkang Rama seba wonten ngarsa paduka mapan wonten ing pasanggrahan Bulu Pitu mriki. Parandene sekecap kemawon jengandika anak Prabu dereng kepareng medhar pangandika. Pramila saking menika nuwun sewu anak Prabu. Kalilan ingkang Rama Mara Sepuh sumelawatur kangge ambirat dumateng petenging swasana lan sepining kahanan wonten pasanggrahan mriki. Nuwun sewu. Kanthi lelampahan ingkang sampun kababar menika kula lan paduka saged nyuraos. Kula kaliyan paduka saged nyuraos bilih Pangeran Gusti ingkang nyipta jagat menika sanget agengipun katresnanipun dumateng para titah-titahipun para menungsa ingkang sumebar wonten ing jagat raya. Buktinipun menapa? Sedaya panyuwunanipun menungsa sampun malih kok panyuwunan ingkang sae sanadyan panyuwunan ingkang awon niku kala mangsa ugi dipun kabulaken dening Pangeran. Ketitik cetha bilih anggen paduka ngajab dumados ing perang kadang nenggih Baratayuda menika bab ingkang awon, menika bab ingkang nista, nanging nyatanipun Gusti ugi ngabulaken kabukten dinten menika Baratayuda sampun dados lan ugi sampun nuwuhaken pangorbanan ingkang boten sekedhik. Mboten namung bondo nanging ugi nyawa sampun kathah para senopati prajurit, para pinisepuh, para pepunden, guru, kadang ingkang sedaya dados korban karana nuruti mungkare kanepson paduka ingkang angajab dumadose perang Bratayuda. Mongko nggih, mongko. Wiwit Ratu Ndarawati anak Prabu Bathara Kresna rawuh wonten Ngastina nalika semanten minangka duta pamungkas. Para sepuh kalebet kula sampun caos pemut dumateng anak Prabu Duryudana. Monggo antawisipun Pandhawa lan Kurawa sami manunggal, sami guyub rukun, ora perlu rebutan panguwasa, ora perlu rayaan bondo warisan, ora perlu rebutan kelungguhan sing tanpa aji. Nggih. Menawi ngantos para Pandhawa lan Kurawa peperangan tartamtu badhe nuwuhaken pangorbanan karana ingkang nami perang menika nadyanto dipun sungging mawi kencana, ingkang nami perang menika tetep kejem, perang menika wengis. Dados para ratu, para narendra ingkang angajab peperangan menika cetha lamun ta sampun luntur raos katresnanipun, luntur raos kamanungsanipun karana ingkang nami perang gedhe menika
ingkang badhe ngraosaken panandhang boten namung ingkang nglampahi perang, ora mung ratune, ora mung senopati lan prajurite, ning para kawula sing ora ngati kentang kimpule, boten ngertos pojok plereting lelampahan badhe kasempyok ngarat dan merga kejeme perang. Kula sampun ngitung ngantos palungguhan samangke Baratayuda sampun mlampah gangsal welas dinten. Bukti menawi pangeran lan alam saisinipun menika mboten barokah dumateng dumadosing paprangan. Buktinipun taun-taun menika kathah para kawula paduka ing Ngastina ingkang sami nandhang sakit, ingkang sami nandhang gerah. Mriki menika kebak lelara, ora kurang saka 40 wong sing kabeh niku ketaman lelara. Mbuh merga dicokot wujute lemut menapa sesakit sanes-sanesipun teng mriki menika mboten kirang saking 40 wong sing padha lara. Niku kedahipun jengandika mawas diri sebabe lara niku napa? Yen kangge pakeme Saryapati, sebabe napa kok papan mriki akeh lelara? Siji wong kene kurang pinter anggene syukur, angka loro lewayangan dalange dadak solan salin. Lah niku lho. Panjenengan ingkang puspita pasliring samiron ombre nggih satri anak Prabu Duryudana menika dados wong nomor 1 sak negara Ngastina. Paduka menika dados panutan pangayoman lan ugi patuladan tumrape wong sak negara. Mila hambeke kudu aja nganti mangkrutingal, aja nganti miyar-miyur. Ratu niku yen iya ya iya, yen ora ya ora. Yen pancen wani Bratayuda ora perlu getun keduwung, ayo diayahi Bratayuda. Ampun imbas-imbis. Mulak-malik. Mongko kula menika kalian negari Ngastina kirang pripun? Kula menika kalih tiyang mriki niku kurang pripun? Pun to, sak wontene anggaran le urunan kula manut kula niku. Pripun to kula niku? Tur mangseksen upami taun ngarep mangke kersa wayangan malih. Nuwun sewu, piyayi mriki cekap mbayar 50%. 50% DP, 50% pelunasan. Rama Prabu Mandaraka. Ah, sampun dangang. Nggih. Kersa ngendika nggih sampun. Kula ndadaki, kula ndodho, kula tanggel jawab sawetahipun Bratayuda menika pancen ingkang ngajak dumadosipun Duryudana. Syukur. Sasampunipun Bratayuda kelampahan, mongko sampun lumampah gangsal welas dinten nuwuhaken pangorbanan ingkang boten sekedhik
gedhe kenging menapa kok paduka anak Prabu Duryudana kawis tingal mboten rena ing raos mboten rena ing penggalih menika sebabipun menapa? Nuwun sewu. Ibarate wong klangi, ibarate wong nyabrang kali kula menika sampun kebajut kebes. Teng mriki nyuwun pangapunten Duryudana mboten butuhaken sesorah. Kula boten butuhaken piwulang kautaman, kula boten butuh wujudipun pitutur ingkang luhur ning wonten Bratayuda menika ingkang kula ajab, ingkang kula arah namung menang sajroning perang. Kula sampun jelek, kula sampun bosen. Angger wong nuturi Duryudana, angger wong nuturi Duryudana. Bentino pengajian terus. Kula butuh senopati sapa sing wani madheg suraning driya wonten madyaning Tegal Kurusetra ndepani dhumateng kawibawan kula. Menawi kula nalar, menawi kula gagas leres pangandikanipun Kakang Narpati ngawangga swargi. Wonten Ngastina menika wonten kalih golongan, setunggal golonganipun para sepuh utawi golongane Brahmana, angka kalih menika golonganipun para satriya. Yen para Brahmana menika pancen gedhekake rasa tresna, ngagungake rasa pangapura, nanging lamun to satriya menika kudu wani nyadada didada, brasta angkara murka nyerkake mungsuh tanpa nganggo petung ingkang genep sing baku bisa antuk kamenangan. Nyuwun pangapunten. Mboten namung Kanjeng Rama Mandaraka. Sinten kemawon ingkang prapta wonten ing Bulu Pitu mriki namung butuhe arep ndongeng, butuhe arep kandha, butuhe arep tutur. Mboten gelem madheg senopati. Nyuwun pangapunten, mboten kok nundung mangkesah kemawon saking pasanggrahan. Lenglenging driya mangu-mangu. Mangun kung kandhuan rimang. Lerlena tanpa kanin. Ngentan tulusa mengko sang Hyang Utama mangkono Sri Narendra Sri Narendra wis nyolon hangrara apa baladala jagat Dewa Bathara ya jagat Mangestungkara kaya sinamber gelap jantungku bareng kula mireng ing dados pangandika paduka anak Angger Duryudana iki sak bodho-bodhone Salyapati sak goblok-gobloke Ratu Mandaraka kula taksih saged nggagapi dumateng playune tembung. Wa sing wigati yektosipun jengandika mbetahaken bukti kasetyanipun ingkang Rama Mandaraka tumraping adegipun negari Ngastina mliginipun kawibawanipun anak Prabu Duryudana. Nyuwun pangapunten. Kula wonten mriki sampun nitipaken anak kula wadon nenggipun Banowati dados garwa prameswari paduka Angger Duryudana sarta nitipaken putu kula kekalih Lesmana Mandrakumara kaliyan Lesmanawati. Sedaya paduka payungi kanthi rasa tresna wonten negari Ngastina sampun satrepipun kula dadi wong tuwa kudu males marang kebecikane mantu nengge jengandika Angger Duryudana. Kula saged mangertos lan kula saged nyuraos dinten ing kaping 15 wonten salebeting Baratayuda sampun sinten-sinten kula ing Rama Mandaraka ing sagah dados senopati wonten Tegal Kurusetra. Lah dalah langit kelap-kelap katon
lir kinin sang rori sang mawe kandrung sabarang kadulu kirmoyak mayek hati lumampak wanci pangklong kepapak obor sewu Rama Prabu dinire palungguhan samangke paduka kepareng ngerti ngalaken dumateng kasetyan rasa tresna dumateng ingkang putra kula pun Duryudana. Mboten langkung kula ngaturaken panuwun Anak Prabu. Ngibaratipun sambung obor colok lintang rambatan pundak. Kula nyuwun pandonga panjurung. Dinten kaping 15 menika kula ingkang badhe mbregagah wonten madyanipun Tegal Kurusetra. Syukur menawi kula antuk jaya. Menawi ngantos kula prateng laris jengkelang wanda kula glundung sirah kula bosok koklok dibung-lubung laler ampun kesupen bojo sampeyan Banowati mangkanthi ndongake dumateng kula mentuk katentreman wonten kasuwargan mbah kula memberi jengkar paduka mugi jaya wonten ing kraman kono. Tak ngurung saking jroning kaca mawut kang kaprajang ing dahana wadya sangkep kaprabon prang kang Bramarkata
Dina kaping 15 Baratayuda ngiles mangsa kala ambladak ludira jagat kebak sesambat tangis kalindhesing wengis Kumara kinebut marang dewaning Antaka Senopati Ngastina nenggih Narendra Agung Mandaraka Prabu Salyapati Dengeng magut suraning dri wonten madyaning Tegal Kurusetra Kawis tinggal sadakep saluku tunggal nutupi baban hawa sanga tingkem netra kekalih geter sarirane ku mendeng metu keluke ngubal-ubal Aji Candra Birawa
Kala narpa Kresna tantulus hanya praring Pasiwara Jahnawi Suta tetar tumyango kang saruta jagat Dewa Bathara ya jagat Mangestungkara babar pisan ora nduga mono lamun ta Bratayuda dina kaping 15 iki Ngastina ngetokke pengiram-iram ora pangling kae paman Prabu Mandaraka Prabu Salyapati ingkang magut Suranendriya kanthi anubaluba aji candha Birawa buta siji yen dipateni dadi loro, loro dipateni dadi 10, 10 dipateni dadi 100 mengkono mati ketika yen carane kaya mengkene mokal para Pandhawa entuk kamenangan nyuwun pangapunten Rama Mandaraka kersa paduka menika kados pundi kula ingkang putra Ndarawati nyuwun katrangan ngancur lakuning angin gugur agraning araga pura gurnita reh kagiri-giri duh Rama Prabu Mandaraka nyuwun pangapunten Paduka menika sampun cetha pratela bilih pepunden. Paduka menika pinisepuh lan sesepuh ingkang kedahipun dados panutan lan ugi dados paugeran. Nanging sebabipun menapa Bharatayuda ingkang sinebat perang suci kok malah Paduka risak kanthi angubaluba aji candha Birawa Rama. Anak Prabu Ndarawati inggih Rama. Jare sinten Bharatayuda niki perang suci. Nadyanta disungging ngangge kencana cinawi nganggo mutiara ingkang nami perang menika mesti kejem, perang menika tetep wengis. Wiwit Pandhawa Kurawa netepaken dumados ing Bharatayuda cetha lamun ta Pandhawa Kurawa mung arep golek menang, golek mulya, tega mentala ngorbanake wong akeh. Ing mriki sampun boten wonten kautaman, boten wonten kawicaksanan, boten wonten kasucen, nanging anane mung ngumbar nafsu nuruti karo mareme dewi-dewi. Nanging nyuwun pangapunten. Swargi Eyang Bisma sampun anetepaken pranatan tumraping perang Bharatayuda. Kula ugi nekseni. Sang Resi Bisma anggenipun ndamel aturan wonten Bharatayuda kula ugi nekseni. Nanging nyatanipun kados pundi? Wiwit Abimanyu dirancap kaya kewan Gatotkaca ngamuk tengah wengi, Resi Durna dinggo bal-balan sirahe. Aturan Bharatayuda wis ora kanggo. Kabeh senopati gawe aturan dhewe-dhewe, tatanan dhewe-dhewe sing nguntungake karo awake dhewe. Bharatayuda niki sampun rusak, perang niki sampun bubrah tanpa tatanan, tanpa aturan. Nanging menawi
sedaya sampun sami trajang dumateng pranatan nabrak dumateng aturan. Menapa Kanjeng Rama ugi badhe mekaten? Lajeng bentenipun menapa? Bedanipun menapa Rama Prabu Salyapati kaliyan Sang Maha Julik Rekyana Patih Harya Sengkuni ing tansah ngrusak dumateng Sangkuni tetep ana bedane. Sangkuni niku mung pinter omong niku wong licik, ning yen Salya niki duwe Candha Birawa. Sampeyan ora lunga ke taman Candha Birawa serang Candha Birawa ora mati akurane. Dharma putra ngari kanan saya Koko Prabu Ndarawati jimat sesemban kula kalinan ingkang rayi cumadong dawuh kados pundi wartanipun payudan Tegal Kurusetra Koko Prabu. Nuwun sewu Yayi Puntadewa atur uninga bilih barisan Pandhawa mendelong karana katrajang Senopati Ngastina nenggih Rama Prabu Salyapati
Aji Candha Birawa kuwawi mrawasa prajurit lan Senopati Pandhawa ya. Lajeng kados pundi lan menapa ingkang kedah dipun tindakaken kalilan kula cumadhong dawuh Kaka Prabu. Yayi Puntadewa. Mestinipun paduka mboten kekilapan bilih Buta Candha Birawa ingkang cacahipun ewon menika namung sulapan. Menika namung buta sulapan tegesipun kadegayan. Ingkang mijil menika dumados saking kanepson ingkang dipun umbar. Menawi nepsu dipun uja mboten wonten telasipun tanpa benten kaliyan wujudipun Candha Birawa ing saya kathah lan saya ndrebala. Mila saking menika Yayi ing saged nelukaken Aji Candha Birawa mboten wonten sanes kejawi namung piyayi ingkang kulina ulah kesabaran pinter ngendhaleni hawa nafsu nenggih paduka Yayi Prabu Puntadewa. Kaka Prabu paduka jimat kamulyan kula sampun kaladuk anggen paduka ngalembana dumateng ingkang rayi awit sejatosipun sedaya tiyang menika mesti pinter ngendhaleni kaliyan nafsu. Sedaya tiyang menika mesti pinter ngendhaleni kaliyan nafsu kantun tiyangipun menika purun menapa mboten. Kaka Prabu dinten samangke nadyan kados pundi kemawon kula mboten badhe mbadal dawuh, kula mboten badhe suwala. Nyuwun tambahing pangestu mugi-mugi kula sembada netepi dhumateng jejiban menika Kaka Prabu. Saranane wong yen lugung petah lopo kurang kuling eling salat satmika
Kutha Pandhawa tata kadewe saya Indriyakasara Maruta Bawana-bana Margana ladal Prabu Puntadewa ya kene kowe ora gelem perang karo Candha Birawa kowe ora gelem prawasa karo aku tandha lamun ta kowe iki nadyan tata gelar wujudmu ratu ning sejatine wong jirih getih wedi mati sing gedhe pangapuramu Candha Birawa tumrape Puntadewa ngalahke wong liya kuwi luwih gampang tinimbang ngalahke kelawan nepsune dhewe banjur sing tok ajab sing tok karepake piye yektine mungsuh ingkang abot dhewe kuwi dudu sapa-sapa nanging nepsune dhewe mergo akeh wong pinter wong sugih lan wong digdaya nanging mung dadi kesete hawa nafsu mongko nafsu yen diuja ora bakal ana enteke tan wurunga uripe mung ngangsa lan ngangah-angah adoh saka rasa tentrem lan uga ayem banjur kowe maju perang ana Bratayuda kene kuwi arep ngopo yen kowe wegah perang neng kene kuwi arep golek apa aku makarti ana Bratayuda mung mili kelawan kodrate lelakon aku wegah nglarani penggalihe sapa-sapa merga makhluk urip ana alam padang iku mung diperintah supaya nyebar rasa tresna marang jagat saisine mula yen kowe bakal mateni aku mara gage aku patenana malah aku ngaturke panuwun dene kowe sing lantarake Puntadewa purna ing dharma banjur aku sumewa ana ngarsane Gusti ingkang Maha Asih yen kowe mati mongko kowe ratu Ngamarta ratune Pandhawa Bratayuda sing menang Kurawa kowe bakale kalah ning donya iki ora ana bab sing wajib digondheli nganti mati-matian merga sing digoleki menange iki ora ana donya ning menange besok lamun ana jaman akhirat lho wah samar pamoring suksma anak Prabu Puntadewa nyata paduka piyayi ingkang pinter ulah kebatosan sakmangke kula sampun seleh kula sampun kawon kula sampun kalah kula pasrah pejah dumateng paduka anak Prabu Yudhistira Kanjeng Rama Mandaraka dosa menapa ing badhe kula candhang menawi kula tega mentala kalian paduka menawi angger Puntadewa boten kersa mejahi kula
tegesipun jengandika namung mirang-mirangaken dhateng kula. Jengandika namung badhe mirang-mirangaken ing Bapa Mandaraka. Mongko sumpahe Senopati menika tinimbang bali wirang luwih becik dadi batang. Kula mboten saged nglampahi Kanjeng Rama, nanging paduka menika lak ngasta piranti. Kula mboten beta pusaka menapa-menapa. Ingkang paduka pundi rinten dalu nenggih jimat jamus Kalimasada menika pusaka sing jagat tanpa ana tandinge. Mangterke kula teng kasuwargan nggih. Rama Prabu Mandaraka. Kalimasada menika sanes pusaka nanging pustaka kinarya paugeraning agesang. Kalimasada menika namung dumados saking kalih ukara nenggih. Ora ana kang sinembah kejaba pangeran kang maha murah. Lan ingsun hanekseni lamun ta Kanjeng Rasul pungkasan utusane Allah. Ora ana kang sinembah kejaba pangeran kang maha murah. Lan ingsun nekseni lamun ta Kanjeng Rasul pungkasan utusane Allah.